Lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi aku ya izin ngevlog bos. Karena selama ini aku nak ngevlog gak tahu jadi karo iki. Saling karo wong tua lho. Lho iki kakakku kan kakak pertama, kakak kedua, Bos. Pikir kene tuwek. Tuwek kon. Acaranya apa iki? Acarane apa? Acarane aku manut. Gak aku takon kemarin kowe jiran nusul sing nusul kok iki tok. Aku keturun, Bos. Pak, ngomong. Jadi baru keturun. Apakah benar baru keturun? Iya. Turu dene. Loh. Kan wis dhek ngomong, ya Pak Dik aku nyusul. Kapan aku ngomong? Loh. Nyusul ning gone Pak Bas. Sing kapan to? Sing aku neng alas. Iya nyusul. Sampai nek Mbak. kok. Pi. Sampeyan lho mari jam piro? Loh, mari jam piro? Jam piro ta? Nah, di jam pira jam 1 aku mulai. Iya. Nyapa Pak Dik aku iya, wis sepakat iya tak enteni sing teko iki tok. Kesel deh. Aku gak kesel bisa. Nah, kesel nyapa ngomong aku nusul. Ben seru. Yo, kal kaya gak ngerti kelakuane. Gara trene, gara trene, gara trene. Loro iki makanya Nah, masalahnya ya ibu apa bener. Aku Kok iso nipu, Pi? Aku arek klep ning alas. ora guru. Oh, tutu. Jare anu sing seru. Ya berarti ora ning alas, seru. Seru. Ora nyapa ning alas godhog telo, peteng-petengan. Kan iso ning ngarep omah ngono kan. Kategori seru apa tidak ning alas? ndak seru. Kok iso ora seru? Dah, Bos. Apa dia bunyi? Idene sapa? Ini sapa apa? Sing ngedeni aku. Emang ora ono. Ono suara nangis ya Pak Dik. Ah, suara nangis. Loh, gak ono ya kok ya. Kalian mah pengilas nanti. Ning guri omah ning sering. Kok iso mode-modeni lho. Lah iya iku emang banyak demite ning. Iki. Oh, lah akeh demite ning. Kene nanti mau bengi. Aku iki lho. Turu kan nak kamar. Iya ning kamar. Kok iso turu nak kamar iki lho? Sampe bisa sampe apa dong? Lah aku yang bisa rupet iki lho. Ini lepe ngono ojo kok karo tambarannya adoh. Bisa bali. Oh, turu. Model cah loro iki kongko. Pertama sapa sing ngantem? Baro. Apa? Ngopo nek? Fitnah iki. Lho kok fitnah. Pasti ada wong otek-otek ngono. Enggak sampean mari live dulu aku turu apa ora? Kenapa mah mari live sampean? Gak ngerti aku mari lab aku langsung lab aku mariku ning gazebo. Aku gak kembali lagi ning ngisor. Lah anak kene apa ora anak kono? Napa? Anak aku apa ora? Ning ndi? Gazebo. Kene. Ya wis berarti gak. Kok ning gazebo berarti gak. Lah kan aku turu bos santai. Bar ngantem terus delik. Delik terus ngedeni. Lek ngantem ini. Napa kowe duwe ide kedeni iki apa sih kira Ya kene Nah, lho masih di pegel pegel aku ya. Iya, aku ning kono ki ya. Memang dikokon Mbak Yul. Itu dadak. Ora ana sing ngongkon. Lho, Mbak Yul ngomong. Oh, ning guri omah ae. Aduh. Lebarane ning guri omah ae. 11 Supro itu. Oke iki, Mas iki Timbal kae. apa iki? Halo, Wes, halo, Mas. goreng. Piye, Mas? Dua. Masih cek Mas wi? Anu jakake iki, Mas. Loro. Oh ya, Go. Sing iki mau wis pesen to. Terus Oh, GoPro itu, Mas. Iki telepon lho Pak. Dia telepon saya ta. Biru 11. Wis saksine aku ta. Saksine kula. Oke. Oh, oke. Engko kan lega. Gak terus yo wis. Oke, aman. Oke, apa? Nah, dadi ngene ta. Dadi ngene ta. Mbak. Mbak anu ki. Mbak Yul. ki Mbak Yul kok. komen. Lho, aja ning guri omah Ning ae. guri omah aku terus ning guri omah. iya iku ngomong to lek waan ning jajal tomblok iki lek wani ning guru omah ae ngono. Lho buktine wani. Yo wani no. Wong ngono tok ora ngongkon. Pernah Mbak Yul kemana itu video ya? Nah, Lah terus aku gak melu-melu kok mau dilakoni tenan iku mung kaya anu ece-ecean ngono. Piye to? kok sok ece-ecean kuwi lho.
Itu sebelum pertama kali. Sebelum pertama kali berangkat lho. Kene. Karo ngarep berangkat kono iki wis kita punya rencana maulid di iki kan salah ya. Ya, ora. Ora kalah. Ya tapi aku budal terus awakmu nelpon. Wis kacing ngono Nah. Kok budal apa telepon ndi to, Blok? Wong awake dhewe buka lep ning kono kok. Oh. Lah iya apa? Iya wis error iki. Drek aku jelasno. Terus kuwi aneh nyapa kuwi malah ngedeni. Loh, ora ngedeni. Sama sing emang sampe live nanti to Bang? Neng guri omah surprise. Iku emang suara iku ning ngono. Kene gak tau ngedeni. Iya. Kayak apa? Sali ngedeni gak apa coba. Mas Patah, Mik. jaga wa mik. Akademik. Akademik Piye to? Salon. Son. Salah Salon aku. Kan angkat ya. Sik ngene, tapi sampean wedi gak ning ngono? Bener angker. Ora. Olah. Lah kok wedi? Kok wedi? Kok wedi. Kene swara apa mlayu disamperin. Setelah nyamperin, aku yang balik lap neh. Kak dene mlayu. Aku lo nyawang kene opo iki? Melayu iki sikile kesempatan carane Lek gak lho. wedi gak mungkin takok sih. Takok sapa? Takok kene. Ngedeni apa ora? Lho aku kan takon, nyapa kowe ngongkon terus kok ngedeni. Oh, gak enek sih. Ngedeni. Oh, gak enek sih. Sumpah gak ngedeni. Jelas Blok. SKC mumet iki. Jelas Blok. SKC Suara aku ngedeni. ya. Suara sing gak lor koyo suara koyo iki tak parani, ora mlayu. Iki tak parani yo bareng suara ilang lho aku balik nang lab. Nah, Terus enek suara wong nangis. Suara. Kok nyelano kene iku lho. soalnya suara Gak ada yang. suara yang kedua Aku kan ngomong gak angker. Ya Nyapa ngomong angker. kene kan ana to anak kono ya. Iya aneh. Biasanya tiba-tiba di rumah gue ada Takok mak masuk. Wow. Bukan burung puyuh. takok mak sih, takok mak. Akeh. Lah ning aku di rumah burung puyuh kentalan to. Ini kelihatannya ya. Tandane yang Kula mlebu jere ya demit. Manuk puyuh mlebu. Logikane karena nang kono kuwi padang ya to, manuk kok kono mbuhane tikus, mbuhane Yuyu ayo teko ndi yuyu. yuyu. Oh. Teko ndi yuyu. Yuyu. jojo kuwi lah Kan terbuka, omahmu terbuka dari anu kok iso ketutup. Tepitane Pak Pir apa? Terus iku Ono ana sing sing bos kamar adomen aku. jangkrik. Adomen. Jangkrik ku sering mlebu kamar. Goblok. Jangkrik ki anggere padang mlebu. Tapi lo dene lo mencolot lo. Cepet ngene kabeh itu to. Lah jangkrik kok kan joget ngene. Jangkrik mesti nyolot. Ngono lho. Lah iya Aku cok. iso. Ayo. Yo mlaku iso. Disikir. Wis jelas Blok, kowe Mbok. jangkrik itu tetep bisa mlaku ta Enggak maksudku Lah, iya, dene iki gak iso. Anu, jangkai adoh kan pagere dhuwur. Piye lewat ndi? Iber Blok. karena saya apa ya Iber iku lho gak iso. Dari gak iso. soalnya kenapa jangkrik ada di kamar cara ibu gak ada kenapa tembok-tembok to Lah, aku lho. Loh, maksudnya ini lho, tabloke goblok. Kenapa tembok itu jangkrik iso mlebu ning lokasine patang lho? Kan iber to. Ayo iber. Nah, kok nyapa kok dene gak iso metu. Nyapa mlebu. Lek dene iso mlebu, nyapa gak iso metu. Karena wis bingung Kudune mlebu kelelahan. metu. ya karena yang kedua ya Saiki tak omongi, lek mlebu ning jero lek metu Ning jaba. ning jopo. Ya, jero dadi yo. nanti enak suara yang kedua ning ngono sampai Yo gak ero. Duduk kita. Kene gak mantau lek. soalnya suara di gue tapi suara nangis ngono Duduk kita. Ya berarti sampean buktine dhewe engko. Ya. Lek ono Enek wedi suara nangis disamperin Mas Patah teko. jadi ning ngene Aku iki ninceng soalnya iki ninceng. Iya ta lho. Sini ae sampean coba live dhewe. Olah dulu gak, kita pengen bukti pengen jelas. Sisi loro lu melok. Melok ayo. Yo yo pembuktian kok melok. Gak, kene gak melu aku. Aku gak melu, Mager aku. aku melu. Apa mager? Aku melu tapi ndelok. Yo, ono sing delok kene lek gak kene medeni. Ayo Maksudnya piye? piye? Kene kan omah. Nah, asline iki ya. Iki ya. Sa Rob, ya. lupi nang ngarepe kene. Aku ero ya. Pak iki wedi. Takok. Terus ngejak ae dhewe. Ngono. Ora tujuanku adalah ben wis seru ya, Blok. Jajal sampean Ijen. dhewe ijen wani ora? Tawani. Ya berarti wedi. Wedi dene. Pas. Pas.
Nah, ayo wong papat tadi piparang para wong papat. Wong papat tuh ya gak seru. Gawane ayo gak seru. Wong papat. Berarti Iki lho ngomong dhewe. Hah? Andani angker kok. Oh, Dani. Alah, diri sapa? Sama enggak percaya. Iya ning Lantaran ning sawuh Nek kok makse. sabun di. dhisik nek sawuh iki. Sabun ijik. Aku malah iso sabun. Wis wong loro iki ngeyel kok. Pinggir kali. Ki ngene ya, wis ki ngene lho. Ki bungane ya. Nggih. Antara aku lan wong loro. Wis mbok calon apa ki? Lho kok kaya apa ngono Mbok ya? apa wis? Lah kok penonton kene gak ndek apa-apa. Ini jajal yang gurih kalau ning sawuh dhewe. Sawu ki ndi lho? Sawune mepet omah wis. Sawu lore ki lho, lor awake dhewe. Kowe dipisah dhewe ning kono wis. Tukang ae tau dideni. Iya, ora digirat dulu. Nah, kowe lho. Kowe lho. Takok oh. Dhewe Dewi gandeng prank. Lho iki bukan karena dhewe orane, kita Pring apus kata mbok anu. Iya. Wong lek uji nyali ki walaupun wong papat itu Itu tujuannya gak uji nyali, awake dhewe lek lucu-lucuan horor-hororan. Tapi kan sampe nak nggon kono kan mengganggu. Ganggu sapa? Jumete to. Jumete to. Wong ayem-ayem kok dijak. Tapi lho, nyapa ganggu? Malah jumete Dirameni nang ora. Lah kok turu? Terus Dah ngono kok jam 2 lho, jam 2 Oh, ini ngasih mikir bengi ya, Blok. wong Kok ya? Loro apa? Iku jenenge jarak. Iya. Akhirnya dideni to anak suara wong wedok. Loro bengi kono Orang itu kalau emang. Nah iya. Kono awan. Dideni. Tapi gak ngerespon aku. Kudu cuma suara tok. Aku dene ora respon. Berarti wedi. Terus gak sebaitan. Aku gak arep iki. Lah, Dan biyen patukan. emang ngono. Kene awake. Ben aku ini awake adu panas. Iya, Ben. Aku maaf gak melu. Gak melu. Aku delok tekan dokter ae wis. Kita golek perlu-perluan. Karo dupo. Karo dupo ayo. Awake dhewe gak pengen nyeluk, gak pengen iki. Melek. Ya kan mancing iku jenenge. Mancing apa? Mancing iwak apa mancing apa? Kowe dadi panik lah saya sego goreng. Apa? Apa? Lah aku kok. Lah wis kok mau kok. Lah, Bojo. Wes sumpah. lah. Lha iku cewek kerentek dol kono ndek mang. Mulai kamu. Loh, ya iki lho, enak ning kene ya. Ya kok delok vloge. Iya ya. Aku Bukan tuh ya steady kok. Iya iki akhirnya. akhirnya iki kok piye Pak Dik? Lho akhirnya wis ayo seru-seruan. Aku gak melu, soalnya emang gak Melu, kudu melu ben ngerti ngrasane. Gak, mau. Lah tiba ngene iki ngujat awake, Blok. Lho kene gak hujan, sampai nuju. Iya. Tapi mesti tenang enggak? Ah, mesti. Tapi wani. Wedi. Wani, bos. Iki kene to, Bos? Ya, Kok iso lho? iso to. Mangan ae. Mangan saya biar salah paham. Jadi ngono lho iki Berarti tadi. mati wedi. Aku wedi tapi aku panik. Jadi Oh wis, Kak, lek adewe kasih ke penonton, lempar ke penonton. Lek adewe wani apa anu hadiah. Ya bila. Pak, ya ora, cuman tugas kita kan menghibur. wani lho berarti. Oh, gak wani. Ngelibur terus bongkok to kene. Ya to. Ayo. Ngono lho, bolor aku blur pokoke matur nuwun yang sudah melihat video iki. Bikin masik karena Ini Pak Di wedi. Pak Di wedi. Lucu kene mede-medeni padahal enggak. padahal enggak ya. Lah karo dhewe aku tekan Surabaya pegel. Enggak ngerti pokoknya enek sing ngantem, enek sing kaya swara-swara ngono kuwi. Enak sih nangis. Iku anu halusinasine sampean karena keweden. Delok videone tukang lak tau dideni lah. Iya, iku kan halusinasi Lah tukange dideni piye? Gak harus biyen aku lali. Emang takokno makse wis. Napa takok-takok niki masih gak enak kok. Wis gak kok iku ora awake dhewe. Masih barang. Masih bareng. Berarti percaya to kene tak dideni. Ya wes ngono ae lur, pokoke mbok dideni mbora karo cah loro iki yang jelas ana swara. Wes ngono ae vlogku hari ini. Terima kasih sudah menonton. Salam asai, salam sepak teles. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.